Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Yu. Kanthi irah-irahan swara nyolowati saka omahe Mbah Harsi. Wiwit isih prawan cilik, Harsi urip rekoso. Arep sekolah, wong tuane ora kuat ngragadi. Kamangka adine pirang-pirang. Paribasan mangan wae kurang-kurang. Apa maneh kudu ragat sekolah. Mula Harsi manut. Nalika dheweke dijak tanggane nyambut gawe menyang Semarang dadi tukang momong bocah. Gawean momong bocah mungguing Harsi wis biasa nang omah. Gaweane Harsi momong adi-adine sing isih cilik-cilik. Ing papan gawean yaiku ing daleme Butina, kejaba momong bocah, Harsi uga tandang gawe liyane. Bocah sing diemong wis sekolah TK, mula akeh kalodhangan kanggo resik-resik omah utawa ngewangi mangsak Butina sing buka warung makan ana cerak daleme. Butina rumangsa cocok marang Harsi. Awit kejaba pinter momong uga prigel nyambut gawe ana warung. Senajan isih prawan kencur, Harsi wis katon dewasa. Praupane sing ayu lan grapyak semanak njalari warunge Butina laris manis. Butina katon gelo nalika Harsi kudu mulih menyang desa. Awit kudu manut karo wong tuane bakal dijodohake karo Hadi tangga cerake. 5 taun nyambut gawe ana daleme Butina. Janjane Harsi wis rumangsa krasan lan seneng. Nanging piye maneh jenenge prawan desa yen wis umur 17 taun kudu enggal omah-omah. Yen ora ngono wong tuane Harsi samar yen Harsi bakal dadi prawan kasep. Sidane Harsi omah-omah karo Hadi. Najan setengah kepeksa. Bejo dene Hadi wonge gemati lan sregep nyambut gawe ora ketang mung dadi buruh serabutan. Kadang buruh ana sawah ngewangi panen, macul lan ngrabuk. Yen ana wong kongkon nimpal guyang sapi apa dene ngarit kanthi senenging ati gawean kasebut ditandangi. Dene Harsi mung kejibah resik-resik ana omah, mangsak lan umbah-umbah sandangane. Mungguing Harsi ora dadi ngopo sing baku bisa mbiyantu golek pangan lan ora mung nganggur ana omah. Awan kuwi kaya adat saben. Hadi dikongkon tanggane ngunduh krambil. Nanging apes. Hadi tiba kepleset lan nemahi tiwas. Kamangka anak-anake lagi kemragat sekolah. Kanthi pawitan setitik Harsi banjur buka warung. Najan warunge mung cilik nanging dagangane pepak. Lumayan kena kanggo urip. Harsi pancen duwe bakat bakul. Mula anggone bebakulan sangsaya sukses. Uripe wis kepenak lan anak-anake padha urip mulya. Yen gelem Harsi mung kari milih arep melu anake sing endi. Nanging dheweke ora seneng gawe repote anak. Pilih urip ijen lan nunggu warunge.
Saben dina warunge Harsi buka. Lengganane padha teka blanja. Yen dodolane laris, Harsi kekeselen. Yen kesel, warunge banjur ditutup supaya bisa ngaso. Nanging pirang-pirang dina warunge Harsi ora buka. Jare tanggane Mbah Harsi tilar donya 2 dina kepungkur merga lara tuwa. Omahe Mbah Harsi dadi suwung merga ora ana sing ngenggoni. Wis bola-bali omahe kasebut disewa wong, nanging padha ora krasan. Jarene omahe Mbah Harsi yen bengi kerep ana swara nyolowati. Kadang ana swara wong aduh-aduh, tulung-tulung, jerit-jerit lan swara nyolowati liyane. Malah ana sing kandha omahe Mbah Harsi ana sing tunggu. Jalaran wis akeh wong sing diweruhi wewujudan gendruwo. Gendruwo mau kadang mung ngaton ngono wae. Ngadeg utawa lungguh ana ngemper omahe Mbah Harsi. Nanging gendruwo mau sok aruh-aruh bocah cilik-cilik sing mulih ngaji sabubare salat maghrib. Tumeka saiki omah suwung tinggalane Mbah Harsi ora ana sing wani nyewa utawa ngenggoni. Omah sing wis pirang-pirang taun disuwungake mau dadi rusak. Temboke padha bentet, kaca jendelane pecah, lan gendenge padha mlorot. Janjane wis bola-bali omah kasebut didandani. Nanging sauger awan didandani, bengine morat marit maneh. Luwih-luwih ing perangan mburi sing biyen kanggo turu Mbah Harsi. Yen ngepasi udan jeron omah malah kaya banjir merga reng usuke wis padha sempal. Biyen ana sawijining ustad nyoba nyewa lan manggon nang omahe Mbah Harsi. Nalika ustad kasebut lagi tindakan lan garwane ana dalem ijen ing wanci bengi, ngerti-ngerti ana sandinge ana gendruwo. Gendruwo kasebut lungguh nang pinggir dipan karo mesam-mesem ngatonake siyunge. Butini garwane Pak Ustad mau banjur maos donga sabisa-bisane lan maos ayat kursi. Gendruwo mau banjur ilang sakeplasan. Nalika putrane lagi mulih ngaji, ngerti-ngerti ana tangan gedhe arep nekak gulune. Nanging gendruwo mau wurung anggone arep nekak merga putrane Pak Ustad pinter ngaji. Yen ngepasi malam jemuah mesti ana swara-swara nyolowati saka omahe Mbah Harsi. Mbok menawa para lelembut mau padha kumpul ing omahe Mbah Harsi, swargi sing wis dadi markase. Karipta dening Yuk. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomer 51 gangsal tanggal 6 April 2013 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.